Yeah.
Iya yang iya. Jadi suasana niki ben beda adaan gawe kosidah. Iya yang iya. Sewenmu padha ra ayu. Dipapanake ana posko kepatian Tulungagung dalam rangka launching posko center. Aya sahto ngono ya yo.
padha winantura arjo dan tampane Puspo pemenangan sahto ya yung ora liwa prayo kalo lunggo ira ibarate wong goreng-goreng tanpa diwolak-walik kaya kurang jangkep nok. Para coba wengsulana, aku kepengin ngrungu swaramu nduk cahayu. Iya yung iya aku kelen swara ra mantra-mantra panjenengane Mbah Yuwinartin. Coba kaya ngapa? Rumangsa bombong seneng mergo nggone kepareng ngadani lonceng posko pemenangan sahta dirawi panjenengane Bapak Sahri Mulya uga panjenengane Bapak Maryata Birawa ya nduk calon bupati periode kedua sing penting ora perlu neko-neko sing penting dadi monggo Mbak Yu. Pesinden cacah wolu tambahi siji karo Mbak Natalis. Wah, senenge biayu kok le blongor-blongor kaya ngono lho. Haah. Pupus kedang rojo nyasar bagus merta sojo mersoko yang pun nyawas lelaki kukus kakak nyatanya apa nyasar kakak aku emak. Masuk iki krana binarung karo gamelan dadi tembunge ra bisa cetha. Wangsulana nok kaya ngapa coba? Ji ro lu yo. Luar biasa. Wah, deh, deh, deh. Ini ki sesuk tak imbui 15.000. Ha.
Abi tak nong, limolas abu yo kena gitu ku softtek. Aiyah. Ya, kaya ngapa? Boten. Muji syukur marang Gusti kang karya jagat dat kang maha suci kang maha welas kang maha asih nduk bengiki kelakon gelar gamelan beber kelir ana ing kelurahan Kepatian dalam rangka lonceng posko Sahto Center. Ayah kaya ngono ya yang rumangsa bombong seneng dene nggone kepareng gelar pakeliran ing wayah bengi iki dipapanake ana ing posko kene nduk. Iki dirawuhi calon bupati, wakil bupati panjenengane Bapak Sahri Mulyo, Bapak Maryoto Birowo, uga relawan-relawan pro Sahto nduk. Haah. Mula pamujine ora ana liya mung siji, uga muga ndungkap wahyaning mangsa kala tanggal 26 Juni ngene kepareng adani pilkada pemilihan kepala daerah tingkat 2 Kabupaten Tulungagung. Tetap salam dua jari Sahto yang megang peran sebagai Bupati Tulungagung. Kaya ngono. Mula banget ndedonga marang Gusti kang karya jagat, kekompakan ki penting, kemanunggalan ki perlu. Mula kanthi gembleng lan nunggaling tekad sawiji nggone nyengkuyung calon bupati nduk tetepo periode kedua Kabupaten Tulungagung panjenengane Bapak Sahri Mulyo, Bapak Maryoto Birowo tetep melanjutkan sebagai bupati yang kedua nduk. Haah. Kaya ngono. Iki rumangsa bombong seneng panjenengane Bapak sak kloron kepareng rawuh, uga relawan-relawan kang padha nderek nyengkuyung nggone kepareng ngadani lonceng posko Sahto Center ing dalem Kepatian kene nak. Haah. Mongko ya live GTV iki sing ra bisa rawuh mirsani rene bisa mirsani ana ing layar kanca ana ing daleme dhewe-dhewe. Haah. Coba nduk, kaya ngapa? Mengko sak durunge bawa rasa dibadaske iki mengko ya ana bintang tamu sing sangka Ponorogo tak jo klitik jo kluthuk mengko kena diajak ngomong-ngomong perkara pangkeliran. Heeh. Kejaba saka kuwi nduk. Kaya kang wis didhawuhke mau iku pancen nyata bener keberhasilan Kabupaten Tulungagung sajroning rinegem Bapak Sahri Mulyo, Bapak Maryoto Birowo. Kuwi diakui karo nasional pengalokasian dana daerah kuwi antuk kepercayaan antuk penghargaan saka Bapak Presiden Joko Widodo Ritmonto bener-bener Tulungagung termasuk pengalokasian dana desa terbaik se-Indonesia. Ya. Mula kanthi mengkono lamun to iki ora dibablaske panjenengane Kang Asto dadi Bupati Tulungagung iman-iman kanthi mengkono banget nggone nyengkuyung pro Sahto tetep salam dua jari kanthi mengkono Sahto tetep dadi Bupati Tulungagung periode yang kedua. Haah, kaya ngono. Coba kaya ngapa sadurunge iki mengko bintang tamu loro munggah panggung jenggel Sahto diaturke dhisik iramane rada mares Mas. Iramane rada mares sithik buka saka ketipung kaya ngapa? Ya Mas. Thank you.
kene desa prateng kutha sangga nunggal cipta nunggal rasa kersa anggap berkarya becitaya bebati pancasanta merepung jambi nanging nyata bukti tulung agung toto awin soto santo tingkat wajo bersatu kita lanjut Bapak Santo ayam tunjo sahto, neng kono cetho, lamun saire wis gamblang banget. Sajroning limang tahun winengku, sajroning limang tahun rinegem, sudah banyak perbedaan. Terbukti infrastruktur, jalan-jalan hokmit, jalan-jalan paping, talut-talut, sudah benar-benar bisa mengkaper atau menunjang majunya perekonomian rakyat mligi ning Kabupaten Tulungagung. Iya. Kaya ngapa nyuwun gungan sak durunge ngaturke bintang tamu sak tembang wae. Kaya ngapa? Gawekno sing kepenak, Mas. Iramane sing rancak. Ya, nyuwun gungan iki ana pundutan sing sangka kanca-kanca sing keparang rawuh mligine kanca-kanca kepala desa. Sepotono nyuwun gungan penjane Mbak Imas diaturi jumeneng. Yo. Coba diaturke panjenengane Bapak Sahri Mulya, Bapak Maryoto Birawa go diaturke pundene dhewe panjenengane Bapak Supriyono panjenengane selaku ketua dewan daerah Kabupaten Tulungagung. Nah, coba aturno nduk. Muga kanca ketua Akadi, uga kanca-kanca kepala desa, relawan sahto. Yo, kaya ngapa diaturke. Sekar Gadung Indonesia, cantiknya Indonesia. Suara angin, angin dengar itu hati, yelengan.
kamu cinta tersenami. Ke kantor Lurah Tunggul Sari. Ketapi elu neng diri Surah baru senajan mengenang ini. Ngalem mo ngalem neng jajaku. Mas Litik, Mas Luduk, katuran minggah panggung, menghibur warga masyarakat Kepatian, meligine dalam rangka launching posko Sahto ing Kabupaten Tulungagung. Ayo Mas, munggah Mas, kaya ngopo, yuk. Lalu Mas Mingo. Nggih, wilujeng dalu Mas. Dalu Mas.
keluarga besar PD Perjuangan, terima kasih. Terima kasih keluarga besar Bapak Sari Mulya dan juga Pak Marjoto di Lombok Matur Bandung. Oke, sekar gadung langsung lagi. Esamu lan tuyumu iso gawe senenge atiku. Katon suwe ra ketemu neng endi paramu, apa kowe isih eling aku. Terima kasih janjimu lan tresnamu bisa kowe ayo mengatiku nganti saiki kowe isih tak tunggu nanti kapan kowe ninggalke. Kocok-kocok komunitas Jojo Prasasta bisa lali enteng lan guyumu. Sekar Gadung Indonesia Pak Minto. Iya, Mas Rukuk Kedaru, Pak Karyato Bilowo, Bapak Sari Mulyo, Pak Tris Bangun. Saya Jepun Alapun Mas Bangka Besar PD Perjuangan, terima kasih. Pak Elu dan tuyul.
Batar yo suwe. Oke Rio. Musik dengar kadung. Kandungmu Indonesia. Yo kaca-kaca semuanya. Ih, fotomu kamarku ning atiku kaya kowe sandingku. Rasane yen kangen kowe ajeng tresnaku yo. Bakal bisa lari esem kan kuyunmu fotomu ning kamarku ning atiku kaya kowe ning sandingku wajahmu ngira sane yen kangen kowe tresnaku nyamuk kowe tak kowe. Selamat malam Mas Jogetik. Inge sugeng dalu Mak Cangik Yulimbo. Alhamdulillah. Janjani pun lagu ini memang saya khususkan untuk beliau Bapak Sahri Mulyo. Ini. Nah, dikhususkan kagem calon bupati kita. Inge mula tembangi janjani pun kula racik Mak Cangik. Iya Mas, ide mas. Wis terbukti Bapak Sahri sing bakal dadi bupati ini besok bakal tentrem kutone. Mulai ini yang jadi suasana segar seperti ini. Wah, betul. Iya. Ki lho iso perang gak inisiatif. Jajal kutuki duwe inisiatif apa ora? Ayo. Ayo masuk. Pak Marioto Pirowo Pancenyoto. Ayo. Aja kalah karo adine kok klejang-klejing. Ayo. Ya akhire ngono ra semayanan. Ora enak semayanan. Kabeh iki ya spontanitas kaya. Iki acarane apa to, Jo? Lho acarane peresmian posko. Nah, launching posko Sahko. Peresmian posko to? Lah iya to, sangke tresnane. Loh, loh. Peresmian posko? Nggih. Tak kira lek ngresmekne motor sing di arepe jempol iki aku. Ayen gone iki ya warna-warna lingkungan iki ya ngene iki. Mula ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Pak Marioto Pirowo Pancenyoto yo piso ayem tentrem koyo lan tinoto. Terus yo ayo ndedonga terus apa kuwi jo Mugong Remboko tegese memimpin ki bisa napa menika ada dua periode. Mula kan bila. Lah aku nyanyi ku seje. Piye? Welengku terus kanggo warga. Heeh. Milio sato sing neng dodo. Dan iki yen duwe penemu apik lho jane yo kok randang nembang kowe mau. Ya ngot
Lembang kok kira aku kepinter gua. Nah, terus coba koyo ngapa coba. Bene, Mas Sidik coba koyo ngapa. Akhire bocah omongan lali lho jago aku. Ben letik mripate coba. Muling. Akhire mbok bocah omongan mesti lali ya. Walengku para warga. Apa kuwi? Lengku para warga. Aja nganti milih liya-liya. Milia sahto sing nentremke warga. Wela. Luar biasa. Tembange wong pengin golek tambahan nggih ngeten iki. Tambahan matamu. Loh, iya toh. Lah kowe nek ra ngono kaya ketularan. Ora ade nemu oleh kabar, anu Pak Sahri sampun kundur, ngono ya pucet nuraimu lho. Awak dhewe iki mung gandul beliaunya. Iya, kula duduk berdampingan bersatu padu dengan jajaran kepemerintah daerah, bekerja sama dengan Bapak Ketua Dewan Pak Priyono. Ini insyaallah dari Ketua Dewan dengan kepemerintahan daerah Tulungagung bisa bersatu padu untuk mendukung satu pucuk pimpinan yang bisa membuat ayem tentrem mulya lan tinata. Betul. Tur meneh Mas Midik. Nggih. Beliaunya tuh sangat luar biasa. Nggih biasa di luar. Piyantune persaja. Momor ning endi wae patut. Amin. Amor karo piyai luhur. Nggih. Patut. Nggih. Amor karo lurah-lurah. Nggih, luwes. Yo luwes. Nggih. Amor karo kanca-kanca seniman yo kewas. Nggih. Itulah kelebihan beliaunya berdua. Mula nggih. Mula penyanyipun Bapak Sari Mulya dan Bapak Maryato Birowo duduk berdampingan dengan Bapak Ketua Dewan Pak Priyono. Ini menunjukkan bahwa ada keharmonisan di struktural kepemerintahan Tulungagung. Sing penting kabeh ki rukun. Insyaallah masyarakate melu rukun. Ngono lho. Ki penting kuwi. Iki lurah-lurah yo mlumpuk lho. Nggih, matur nuwun. Sing saka Kecamatan Rejo Tangan komplit. Nggih, Mbah Mulya, Mbah Tugu, Mbah Kidowo, Mbah Tanen komplit jangkep ning Pusko Pemenangan Sahto ing Kepatihan Tulungagung kene. Mula nuwun sewu, saya mendapat kabar Mak Cangi. Malam hari ini ada peresmian atau launching Pusko. Mudah-mudahan ini tempat untuk menampung aspirasi masyarakat. Mula panggonan sing ngeten iki penting banget di napa dipun adakan. Ya. Inggih, karena menapa nek wis ana panggonan nggih jujuk-jujukan kepenak. Ya. Malah kula pikantuk kabar saking beliau Bapak Sari Mulya, iki launching posko, sampean ku ya digaweke posko. Iki lho rungokno to kowe ya digaweke posko kowe. Matur sembah nuwun. Makasih. Bapak Sari, Pak Maryato, Biro, matur sembah nuwun. Nek khusus sampean dibuat VIP. Mbah nuwun, posko. Eksklusif banget. Istimewa. Inggih. Terima kasih. Inge. Berarti pengendake untuk umum gitu. Ora, pribadi sampean tok. Posko napa Mas Minggu Mas? Loh, posko pribadi. Loh, Mas Jokluduk. Loh, relawan Sari Jokluduk. Tenanan. Loh, nyapot aku ngabusi, mbok kiting sak pasar tok. Ngapusi kowe. Ora lho wong kiting kok sak pasar ra kiting tanganmu. Emoh kancane akeh kok iso. Kon aku tok. Tenanan to kowe. Lah nyapot aku ngapusi wong sampean iki ya dulurku lho. Sing ngono yen ngono aku ra mulih. Iki engko kluthuk gaweke posko, ukurane paling enggak sak meter musuh sak 2 meter lah paling ora. Engko ukurane pas dicet abang. Oh, sing padha karo terbelo. Nggih. Apa ngono maisane kon lusi kluthuk ngono. Ucale posko apa kuburan? Pertama itu dari kecil dulu. Kecil dulu. Kecil dulu dari bawah menuju ke atas. Nah, tapi lek ku yo dipendem ku yo sak meter turung meter ya. Ono. Oh, yo dadi rungono dari bawah menuju ke atas, ya. Terus dari atas menuju ke bawah. Ini filosofi yang baik. Mula Provinsi Jawa Timur saya mendapat kabar bahwa Bapak Wagub, Bapak Wakil Gubernur Gus Ipul ini sudah mendapat urutan yang kedua. Sing tak gumuni siji Mas. Ini lho Bapak Sahto iki dari awal sudah menunjukkan salam jari kedua. Nggih. Kok yo entuke iki lho yo nomor loro kok yo jane istimewa banget. Lho niki malah apik, berarti nek angkane loro insyaallah bapake lenggah iso ping loro. Ngono lho. Mujudke pesemon. Nggih, nek siji mesti entek. Itungane wong kuno kuwi bar siji kudu loro. Nah kuwi lek Mas Didik ngono lek kluthuk ide ora. Ora ide wong iki gelem yo mik nampa bayaran tok kuwi. Cuma kerjang-kerjing tok to yo sing duwe gagasan ngono. Ngono.
Wis tak tak ladeni to. Loh, ngono mbok yo semayanan. Ora enek pelawak semen situasional yang loro, kita baca. Loro ki yen jarwo dosoke iso ketembung lu karo ro. Ro. Tadi lu, lu ki iso ketembung lo. Lo ki loro. Loro lopone warga masyarakat Tulungagung. Insyaallah Pak Sahri Mulyo karo Pak Marioto Biro iso ngrasakne. Wong lek iso ngrasakne insyaallah padha ngrasakne, insyaallah ayem tentrem mulya lan tinata ora dirasakne dhewe tapi dienggo warga masyarakat. Lo ya ampun ya ampun ya ampun ya ampun ya ampun ya ampun. Lambe iso luwes kaya ngene. Kowe mulai muin duwe kata-kata kuwi kok ngendi lho? Lah sing penting bayaran aja nyatu. Eta. Yo ngene iki yo mikir. Ro iki iso ketemu ro. Rono rene menampung aspirasi masyarakat. Iya, iya. Dadi apapun bentuk aspirasi masyarakat itu ditampung, insyaallah yang ditampung ora ditokne wae, tapi akan terrealisasi. Bakal dilakukan, bakal diwujud. Dadi ora janji ning krana bukti. Ini lho bukti niku penting. Kula niku lek ngeten iki yo tak isa-isa lho Mas. Emane-emane lek ngate rasa, emane-emane seragamku sing anyar kuwi. Lho iki rekam dari beliaunya lho. Nah, insya Allah nun, nggih mulawae dhewe dengan beratribut merah ki saka pemberani. Pemberani. Lambang pemberani. Tapi wani ora kewanen. Sakala nek sing diarani aja sok wani-wani. Yen nah, ireng apa? Ireng ki insya Allah bakal langgeng. Heeh. Dadi yen jiwa kasantosan okay. Sing bakal langgeng nggone ngrengkuh bumi Kabupaten Tulungagung. Nah, amin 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 amin. Dadi di antara merah dan hitam itu bisa menyatu nyatu. Hebat. Tenan iki malah lho. Piye Mas? Bengi iki ndelok wayang ora mau. Ya sampean aku nyawang agemane jenengan merah karo hitam itu sangat luar biasa panjenengan punya sinar yang luar biasa. Bareng iki gak ireng karo abang kok kaya buk-buk cung. Wero bubuk cung. Ora apa-apa, Bung. Aku kok bubuk cung ora apa-apa. Lah ngopo? Bareng Pak Mintol. Heeh. Gaya putih. Terus malah kaya perapatan bis guling ngono lho. Rumah sampe zebra cross lho kok iso. Momentum yang kebahagiaan kados dalu menika nuwun sewu Mak Cangik. Mula matur nuwun banget. Nulat saka pimpinan pusat Bapak Presiden Joko Widodo. Kuwi berangkatnya juga dari PDI Perjuangan. Betul. Mudun saka kepemerintahan Provinsi Jawa Timur, Gus Ipul karo iki ngrangkul karo Mbak Putih. Nah, mula antarané Provinsi Jawa Timur mudun ana ing pemerintah daerah Tulungagung ki padha lorone. Insyaallah dari keluarga besar PDI Perjuangan yang tertanam di Indonesia, semua pucuk pimpinan beratribut merah dan sosok pemimpin yang pemberani. Iya. Ini. Ning wani iki krana bener, Mas. Kudu. Dadi nek kalah aja nganti nyerah, yen menang aja sok rebutan palungguhan. Prinsip harus itu, nek kalah aja nyerah, nek menang aja rebut pangkat. Mula pangkat lan derajat kuwi mung ngampiran. Arepa dadi gubernur mesti ana sing gugur, dadi bupati bakal ana sing ganti, dadi lurah mesti sok ana sing kalah, dadi DPR bakal mesti ana sing lengser. Ya bolo kuwi dadak nyangkut lurah perkara kalah barang. Lah. Kowe iki rasa omong kuwi. Kowe iki lek ngomong kuwi ya aku yo mesakne lho. Iki kalah bolak-balik lho cowok-cowok. Padha ngomong kalah. Loh, kok kabeh iki lak mung krana titipan sing gawe. Titipan Pak Minto. Pak Minto. Titipan iki. Ngoten lho. Iya, titipan. Jenengan saniki pun dititipi. Ngoten. Aku dititipi krasa, tak dititipi urip karo bocah-bocah kaya ngene iki. Lho, lho. Ngeten, lek bocah-bocah niki ketok njenengan dititipi ndak mampu, jenengan titip niki nggen kula. Wedah, mesti mampu, Dok. Lho, meteng mesti bisa saiki. Marai kleru sing penting saiki tetep pedomane harus bersih. Zamannya juga zaman no. Aja nganti enek unen-unen ketheke menek pager. Apa? Duit entek dipangan kardel, saiki sing penting kuwi. Ngono, penting kuwi. Dadi harus beliaunya nate paring dawuh, Mas. Nggih. Beliaunya Bapak Sari Mulyo, ya. Bupati itu bukan merupakan sebagai kedudukan yang harus dipundi-pundi kuwi ya. Nggih. Tapi beliaunya paring dawuh, dia kalau nanti kedua Ngasto sebagai Bupati Tulungagung dia siap menjadi pelayan masyarakat. Amin. Insyaallah. Lha ya paling penak awake dhewe tetep nyengkuyung. Ya, nyengkuyung ora kok nyengkurung bapake ning nyengkuyung kepemerintahane. Ya. Munangka bapake sing menjadi satu tongkat estafet yang menjadi kepercayaan dari kepemerintahan pusat. Mula wis terbukti pembangunan
terrealisasi yo ora kok 100% nanging dari infrastruktur pembangunan Tulungagung wis mulai ada perubahan. Tapi mek welingku pisan sitok. Binjing lek Pak Sahri kalih Pak Mareto Birowo ngasto malih. Lenggah. Lenggah. Titip apa sampeyan? Oh, titip Pak Dalan sing saking Lebu Peteng ngantek ngenjetaan. Niku mbok yo dibongkar ampun ditembel tok kan dadi. Oh, dadi. Sing kon nggone Lembu Peteng. Oh, Lembu Peteng ate kon jedakan. Kuwi dalane kan tembelan tok. Somben insyaallah ngene. Kuwi jane beliaunya karo Bapak Supriyono pun nate paring dawuh karena keterbatasan waktu. Ngaten. Ya, keterbatasan waktu sehingga dia sanggup untuk melanjutkan periode yang kedua. Oleh ngantek sampean liwat kono panggah ngono, sampean ora usah sapa-sapa sing kok lone. Iki lho lokno nggo. Lah nggih, kula mek anu meling Pak. Iki lho lokno nek ngati bleset lokno Mas Minto. Lah, sampean aku moh lone iki. Lek ngati bleset, ayo bojone sampean tak pek, ayo. Wani bola. Ayo. Lah kok kowe roh apa piye bojone Mas Minto? Roh mending kok, Bro, Bro. Ayo. Ye, aku mau lek ngelokne aku. Ayo. Paling ora ngene-ngene, pitung, pitung. Lek bojoku arep kok, aku golekno ijol. Loh, ndak masalah. Golekno tanggung jawab apa, Bos? Golekno malah enek iki calon pembisnis. Loh, loh, loh. Wira swasta sukses. Wira swasta sukses, gelem karak. Ayo. Gelem apa piye? Gelem apa piye? Bakul pecel prapatan gledhug lho. Aja aja ku yo tekku lho, aja ku ya. Ora. Kula bulan nuwun sewu Mas. Ya ayo awake dhewe seneng-seneng rapok nggih. Pripun? Wong tanggung jawab ate ameng-ameng bojo lho. Lah wi tekno, ayo. Jenengan nyabui. Ya mongko bojoku kuwi sik gurih lho. Berarti ndek iki bar dimasakku ketoke. Uang ki yo ndelok nyapa Mas Minto ki kok milih piyayi sing yuswane di bawahnya Mas Minto. Nek nuwun sewu, ndelok bocah nom-nom ngene iki. Paling ora iki lak pandangan hidup. Siapa melihat pandangannya pasti hidup, hidup semangatnya, hidup gairahnya. Nek wis rada setengah-setengah ngene iki. Iki paling ora lho iki, pegangan hidup. Iya. Ngene-ngene iki pegangan hidup. Heeh. Nek ora dipegang ora iso hidup. Berarti terus beda karo buten. Iya. Lah iki mau apa? Iki pandangan hidup, iki pegangan hidup. Lek buten ki seje. Apa itu? Perjuangan hidup. Lah ngopo? Lek pengen hidup harus berjuang dulu ya. Mereka ya tele-tele ya suaranya kuwi kak. Ini semangatnya Ramo. Aw, aku raka yang ngono. Bentuk esok. Sik Mas. Aja Damo. Ini dati ke Pambombong. Di Jami Mirsani. Udah kirim surat anak ini diwaca lebih disik. Pekoro lagu yang kau dicukup. Tercukupi ya dilayani. Dini ndak kau sesi. Goro-goro. Ngatan. Diwaca sik ya Mas. Iya Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katur Kiminto Darsono yang sasono pagelaran. Lonjuan gending sayang dua gubuk asmoro sesideman gending menika katuraken dumateng sedaya kanca-kanca saking Blitar ingkang sami mirsani matur nuwun saking kula Pak Santo Plosoarang nadan kula mboten termasuk warga Tulungagung. Saya berharap Pak Sari Mulyo bisa terwujud cita-citanya sebagai bupati periode yang kedua. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Pak Minto. Panggih malih kalian kula Bu Tutik Jono. Wah. Ki artisnya Jawa Timur. Eh? Niku sangke tresnane tengene Pak Sari kuabe digawe abang. Rambute sok ketok semir ratuku, rakwat tuku semir, sok iragi ya Bang. Meripate ya Bang. Bang menika. Dalu menika kula nyuwun lagu utawi gending sayang dua kalian ngelali. Sedaya kagem para sutresna wayang kulit ugi sedaya kanca-kanca komunitas Dojo mboten kesupen kagem Bapak Kepala Desa Tunggul Sari. Semoga terhibur kagem Pak Minto matur suwun saking kula Bu Tutik Jono. Matur nuwun Bu Tutik. Nyanyi saking tepih menika. Iki wacana asli Rian Jaya menika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saking kula angel meneh lulusan apa to kowe iki jane? Ketok-ketok. Lah iya. Iku tulisane iki ketok tapi buta huruf iki lho aku iki. Tole Yoska lor pasar burung beji wo nggih nyuwun lagu Esam lan Guyumu tembang kangen memanik. Wo aduh ada gending menika kula aturaken dumateng nggih. Bapak Salim Mulya lan sedaya perangkatipun matur nuwun. Amin. Iki jan ngedap-ngedapi nana. Kula Yuska saka Boyolangu. Bakul manuk. Ada. Digambari manuk bareng sik.
bakul ya lumplah nek gambar gambare. Lah ndi to tulisan tok rek nek gambare manuk no lho. Oh wis miber kita. Bawa cekel. Geng dalu bocange kula genduk anggita nyuwun tembang sayang dua kalian memanik kinten salam kagem sedaya penggemar Ringgit Purwo ugi komunitas Dujo. Spesial kagem Ibu Srini salam hormat matur suwun. Omongane Mas Minto tak bengi iki ra bayaran nangger dhewe kuwi gelem ngono. Gelem dasmu, gelem dasmu kono sing emoh. Ayo, gelem mo. Tak ben tak patak watu raimu. Nesu, mesti nesu sik gurih yo, Jo. Wong kono kena asam urat lho goleane kaya sing ngono. Sik diselingi sik tenan. Ayo ngapa nyuwun gungan. Niki janipun saderengipun kanca-kanca penyanyi Minangkani Pamundut, beliaunya bapaknya diaturi minggah. Oh ngono. Nggih. Kersanipun gayeng. Ya istimewa. Nggih. Nggih, monggo Bapak Sari Mulyo. Oh gitu. Bapak. Bapakipun saya. Saya. Mangke berkah kemawon, berkah kemawon. Oh berkah. Nggih. Nggih. Janipun langkung pragi oleh Pak Priyono padha ngiantenge. Wis janjen. Rumahsaku piantun. Mbak Bli Pak Priyono monggo tindak Pak Pri. Pak oke, nggih, nggih. Beliaunya juga mendampingi bapake, nggih. Siap. Nggih. Mboten, mboten. Dereng. Dereng wonten. Mangke wonten sasmita kula tak laporan panjenengan. Nggih. Coba nyuwun gungan presiden riyen nggih. Nggih, Mas. Ah, kaya ngapa? Sinten, Mas? Gungan Mbak Pipit sik diaturi jumeneng. Heeh. Ki, yuk. Mas Sekar Gadong yuk gaek iki, Mas. Sepate, Mas. Kaya ngapa? Karo Mbak Mujati. Lah dadate yo. Darsono nyuwun nagwes semlan guyungmu banyu langit kan gubuk asmoro salame Pak Wo Gopur pos kampling guyub rukun salame Pak Warsito warung omen warung kopi sugeng saking KUD pertanian Brenggolo wah poso Klaten Kediri rawuh ki nggih ki Pak Bayan Toto uga diatur ki penggemar wayang kulit sing domirsani ana ning layar kaca Mas menika dipun siaran langsung kalian CTV 100% Mas Uji CTV. Kaya ngapa diaturke gubuk asmara sik. Ah dados aduk pipit saya mbledos to nduk. Ah nggih kula lek ngenes ngeten iki lho Mas. Deloken jarikmu kekencengan malah kaya blongsongan tewel. Aja digenahne to Pak. Jane. Nyapa to kok jane. Boh. Basamu tulung agungi mbok ya rada digawe legan saitik apa piye ngono. Wong ya cok. Kowe iki lek dandan ki ada siset-siset. Nyapa? Alah lek siset-siset iki anu mulutmu mbok siset iki kene munggah kene. Kok siset iki kene pindah kene. Bene. Baru siset iki siset iki mubeng lho kok pindah. Apa ono sing repot? Pindah ning buluk ngono gitu. Ya ben. Uga diaturke kanca-kanca kepala desa sekabupaten Tulungagung Prosahto. Nah, mligine Mbah Sidem uga Mbah Bontoro. Yo, kaya ngapa diawiti saka kibot, Mas. Dados. Ana gubuk asmara Mbah Mujati. Mbah Mujati. Mbah Pipit. Ayo, belekuk, belekuk, belekuk. Melekuk rada kalor nduk Bel. Ya dok iki nang karo ngilu. Ini
Yondok pipit meleguk meleguk. Pundutan saka yeah. Mas Eko. Yeah. Mbak Rindu sing saka Pakisrejo Rejo dengan ucapan mudah-mudahan dengan adanya tembang Gubuk Asmara yeah. bisa memacu kelancaran Bapak Sahri Mulyo, Bapak Marioto Birowo lanjut periode kedua. Yeah. Insyaallah amin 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 amin. Amin, amin. Nuwun li pamundhut Mak Cange. Inggih kala wau ingkang dereng kecakup. Apa? Nyektosipun wonten tembangipun lari nem-neman. Nggih. Dadi ya Kyai Sepuh saged dipun paringi Gubuk Asmara penggalipun. Kanca-kanca kaneman juga diparingi penggalipun. Napa Mas? Napa Mas? Sah nom-noman iki senengane Magadir. Tresno loro. Apa kuwi? Sayang dua. Oh, sayang dua. Sayangi dua ra ono. Sayangi kejaba liya tanpa Bapak Sato dan Bapak Marioto. Iki ya pesemon neh Mas. Nggih, nggih. Sayang dua yang disayangi hanya nomor sing nembang. Sing nembang. Wonten genduk sapa iki jenenge? Lilis. Lilis kan apa kan? Mbak Luki karo Mbak Ana. Ha iya iya iya. Mbak Luki karo Mbak Ana. Yang sabar ya yang ya. Ya, bari iki sampean ya. Kan bagiane dhewe. Wah, pokoke manut kesadaran. Ono, ati-ati lho iki bocah nonoan mburi. Iki ana pundutan kok Mas Caping Gunung digarap jenggreng nyuwun panjenenganipun Mbak Lilis karo Mbak Natalis. Oke, Rio, oke Rio wis. Anu mleku sing nom-noman sing linggo ning kene, rodok kali. Tip, biasane jam 02.30 ngentute bianter ya tadi. Lilis. Kuwi sapi tenge gudine ra. Mbak rindu lah karo Mas Eko ya. Coba Mas. Nggih. Iki didangu sik jah loro iki. Dengan keberadaan lonceng Bosko Monangan Sahto ing Kepatihan Tulungagung iki, bocah loro kuwi ndek ucapan apa kanggo bapake? Apa bentuk salah satu bahasa sampean untuk Posko Relawan Sahto? Katakan dengan harapan semoga Bapak Sari Mulyo bisa menjadi pemimpin yang beramanah. Iya. Terus untuk yang kedua kalinya. Nek ngono tok. Nggih. Amin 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 amin. Kowe seneng ping siji apa ping pindho? Kalih. Hah? Kalih. Lagi lho. Aku tahu ping loro mlebu cuku keturon. Salahe ora jamu lho, Mas. Jamu iki, tak we jamu malah dientekne iki. Entekne apa kleru kok. Apa kowe? Kowe ngowe irek. Terus kowe omong tak kok kowe pesen to? Heeh. Kek tak kek
jero sedhing jo mek takon nang anakmu. Bener. Lah kok anakku ngados. Terus sampuku entek lah kok irek dibuka. Terus dienggo keramas. Sing nggih keramas sapa? Anakku. Lho lho. Anakku metu kok jeding lah kok rambutin jengat kabeh. Ya kleru. Malah salah. Coba Mbak Ana ucapane kepiye? Kalau Mbak Ana harapannya apa kalau Pak Salim Mulya nanti ngasal yang kedua kalinya? Kowe iki omong opo kok iso? Angel erat ditompo. Wawancara, wawancara. Ben kayak reporter. Bagaimana pendapat penjenengan atau tuh? Harapannya semoga. Iya dong. Madu perin. Harapannya semoga meraih kemenangan untuk yang selanjutnya. Lanjutkan. Oke. Kita bocah iki dadi pemimpin pasibraka apik lho. Apik iki. Wong iki tau dikerek ning dhuwur iso mudhun ning kene. Aku magang dadi bayi. Kaya gendera nang rumangsamu. Tembangipun napa, Pak? Minta. Tembangnya miturut pada karo pasemen bengi iki. Sayang dua. Oh, yang kita sayangi hanya nomor dua. Ela. Pas lagune. Yo, sayang dua. Lanjut. Kadung Indonesia. Cekidak. Dulur-dulur warga masyarakat Pantai, terima kasih. Dulur-dulur teman-teman bangun. Dan saya suka hari lagi. Go! Yeah.
Gadog Indonesia. Sah. Iya, terima kasih Mas Jogritik, Mas Jogritik. Nah. Lagu rock ngeten iki paling pawe nak, Mas. Tur bocah loro kuwi digarap rock pancen iso ngimbangi. Aja meneh kok bocah-bocah sinden panjenengan. Kluthuk iki lagu ngerok mon iso kok. Iso. Lho. Contone. Anu nadamu iki mau apa? Nadamu iki mau. Ayo. Adam badukun suaramu coba. Iki mesti apik iki. Ayo. Deng ding. Ayo akadmu. Coba. Loh, jadi rock and rollmu itu biar kelihatan. Skill powermu itu biar kelihatan. Adam badukun sedang ngobatin pasiennya. Tonton katanya sakitnya karena diguna-guna. Hop. Kamu yang menyanyi, saya koreografernya. Kamu menjadi salah satu video klip. Ya, coba. Iki kudu ana video klip. Iya, apa aku? Sampean vokalis ya. Ah. Enggak vokalis. Coba anu dadi wong lara suwung ya, we. Wong lara kowe suwung roh ora? Lara pikir. Edan. Ya. Endro. Mana ki mbok ngomong? Au. Tahu buat tua pok kalau gue nih aku malah gule ini lah cerku yang sing gue nih malah tengok bengang tak biacok nanti iki loro iki lo nggak aku ngopeni wong loro kita loro tadi pengen nanti paten ini mobil ayo sampein yang vokal coba Adam badukun sedang obatin pasiennya. Getih abang nyimpang, getih putih nyingkrih, tunggal terus tunggalku, tunggal kontrol selalu tunggal katanya sakitnya karena diguna-guna. Kang ngecep kontrol ragari resmukin susah kosirlo. Sambil kumat kamit mulut, badukun baca mantra dengan segelas air putih lalu pasien disemput. Tunggal guru jonggah guru tunggal kanca jonggutuk getih putih nyikre getih abang nyimpang ho contoh ho cendelehet lemek turu jenengi karpet jenang desa jenengi lemet lemek nemplek ning kathok kuning jenengi kepet ya kok gak iki lho ya aku nambani iki loro lara ya lara ngebar tebu kangen pecel e Rumang sam pedes mataku jos. Kanu vokalmu kurang hentakan vokalmu kurang. Kurang ya? Agak kelihatan otom manukun ngono lho. Dadi ben ketok. Lah, anu kita antagonisnya ben ketok. Adam badukun sedang obatin pasiennya. Jatuh. Konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Ya. Ambil kumat kamit mulut badukun baca mantra dengan segelas air putih lalu pasien disembuh. Salam muka kaki danyang mau terlalu hot, lipat wajah saya di mesti saya pet mampet. Widungannya wong sunat kok celok. Ngapa? Widungannya wong sunat. Iya toh. Nanti baru kan? Lo, lah kiki langsung nambah nih kiki. Atas widungannya. Oh ya wes, mboten terima Mas Minto. Orang terima wong kiri. Se. Wis dadi dukun iki ya iso nggih Joko Montor tenan. Insyaallah, Bos. Iso kudu iso lho kaya aku lho. Iso. Bareng mulai salam kaki danyang kaki bumi ini bumi bumi baru suruh ngeriki dinten pitu pecelan gansal mugi kula sebut kakang kawat hari-hari aku diso cepet lho insyaallah contoh lho hot center head lemet terus jenengi karpet jeneng diso jeneng lemet nemplek katok kuning jenengi kepet iya ya ngono kudu iso lho kaya ayo ngono ayo Hose Adam badukun sedang ngobati pasenya konon katanya sakitnya karena diguna-guna. Sambil kolak kamit mulut batu kun baca mantra dengan segelas
air putih lalu pasen. Mas Kedik, mas, iki iki lagune apik lho. Sik to, yo nembang iki yo nembang ning aja ngomong nembang iki mau lho. Iki ning lagune apik. Ora iki iki sing sing mengumandangkan dadi lantai nari iki biyen sapa? Lah ya ampun, niki adi Epeti Pera. Sapa jenenge, Mas? Alam. Niki lho ora percaya wong riyen kasete kula sing duwe niki kok sing duwe niki. Jenenge sapa, Mas? Ora sing nembang nembang lagu Mbah Dukun iki lho. Iki lho ora percaya Mas minta tak omongi. Sapa kok jenenge? Alam. Nah. Oh, alam. Adi Epeti Pera. Nah. Iya. Alam. Bagus. Nah, sing joget e lho ngene lho. Lanjut, Mas, lanjut. Lanjut. Ora tau tuku kaset. Setengahane takon kan ora apa-apa ta, Mas. Sayang kok iso ngganggu pementasan. Kadung api, penjiwane kudu kadung api pun diganggu to. Ora wong yo golek ekspresi dukun. Kadung ngelek akeh. Mangsane. Ada Mbah Dukun sedang ngobati pasen. Konon katanya sakitkan karena ditunda-tunda. Sami komat kami melet batu tun baca mantra dengan segelas air putih lalu pasen. Ora lilis ya penyakite apa penyakite pokoke jolmono salah mantra. Penyakite napa to, Mbah? Lho. Mengke ngobati kleru jurusane. Sing kok kuwatirne niku. Sesek, sesek. Sesek kegawa ning dokter saged. Penyakite napa? Lara ati. Lara omong. Lara ati. Jurane omene lara ati. Mas Duduk. Wah, iki nge. Aduh mau takoni. Iki ngiman panjenengan nek nganti mantrame salah sampean sing kok sing kok. Lah kok nek nganti kleru mantramu? Ayo. Iya, iya, iya. Mangsamu dukun iku kudu ati-ati kok iso. Iya, sambil komat kambit mulut, Mbah Dukun baca mantra dengan segelas air putih. Lalu pasien disambung. Merdeka. Merdeka, merdeka, merdeka. Teruskan perjuangan. Teruskan Mbah Sari Mulyo, teruskan. Sari Mulyo, Mario Tawino. Teruskan. Merdeka. Lepekan. Merdeka. Merdeka. Merdeka, Pak Mbah Merdeka. Yo, kapan nyemprotku, yo. Sambil komat kami mulut, Mbah Dukun. Dengan gelas air putih. Lalu pasir. Halo, Mbah Dukun, salam dua jari. Dua jari. Dua jari dari bapak, dua jari, oklik, iya. Ngeten iki lak menak, lah iya. Pun toh kagem piyambak kemawon, ge, salam dua jari. Dua jari memang oke. Asa. Oke, anu wis waras to, Nduk? Sampun. Wis waras. Ya matur nuwun lho, Nduk. Kabeh nu lak. Kabeh nu lak. Nah, nah, kagem telan. Nah, kula melu seneng berarti wis diombe. Rosok lah. Aku seneng duwe mas kaya bajingan iki. Tak kira wis mbolek lho. Ala ora tak elek ya tak kumutok aku. Asem iki sithik ning sengak iki. Malah lambene jumbleng. Lah apa nek ngene? Merdeka. Loh, karena kita itu ero, tapi kan kamu harus tahu posisi saya. Loh. Saya lagi ngumu banyu. Mas Diding men duduk. Nggih, dawuh, dawuh. Kene pondutan saka Bapak Jali, Pak Kejerjo tangan, Pak Yahuri sing saka Ponggok, nggo Mas Geger sing saka Lor Kali, sing saka Kediri Pak Muidi, uga Pak Kusmari gamelan sing saka Kledan, Mas Ependi Lev Gita, bakul wayang Pak Mujarto ngersake Caping Gunung. Ngoten nggih. Nah, iki dengan ucapan mudah-mudahan ke depan periode kedua Pak Sahri Mulyo, Pak Maryoto Birowo tetap terpilih sebagai Bupati Tulungagung. Amin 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 hebat. Nyuwun gungen Mbak Lilis karo Mbak Natalis, coba kaya ngapa? Dadi diselingi ya nganggo alat petik dangdut karo. Nggih nggih. Aja nganti ninggal pakeme kuno, Mas. Ngeten. Kon jero iki. Lis, Mas, kon jero. Dadi ngamuk karo iki. Oh, kalih Mas Didi. Nah, kowe tak bagi sing rodok wewek. Ha iya. Sing seger. Oh, wedi.
malah kayak teronton. Sambil komat. Kualat toh. Sampeyan iki lagi ketemu aku kok ya wis kaya ngono. Bidane sinden apa tukang jebak terwok gitu deh. Wawai dewe-dewe kok. Sugeng dalu Mbak Limo Mbak Cangi. Iya, ini sing dalu Mbak Natal. Mas Klitik Mas Rudu. Nah, ya. Alah, bocah kok ayu nek. Ora lho, biyen aku tepung karo kono ki biayi sing dhisik cilik, dhuwur ketok lencir kuning. Wah, saiki panggah to? Wah, ya Allah, ya Allah. Sampeyan kertas, sebabnya kok gedhi? Heeh. Kulino kakean Mas go tanggapan ngeten iki. Irit mas. Dah ni oleh seneng sing duwe. Tegane kambil itu mas. Apa ku? Bejane sing ketiban kambil. Kan yang dijelas kabeh kima penting kan. Mah rekoso kok. Enak cilik-cilik ngene iki lho. Kurang rekasak kinggon. Tanya apa? Lemu. Enak iki lemu ku tahan banget. Eh, rekasak ning nggon. Tanya apa? Bejak lunga mesti tempat duduknya loro dhewe kuwi. Ngene iki lha irit. Lah timbang sampean cilik kono klotak-klotak. Nah, lemu. Orang kan numpak bis malah membayarnya murah. Nanya apa? Lebokan di Bekasi sama saya. Ya Allah. Loh, sampe ngono. Model pokoknya koper loh, duduk ya. Mas Klitik, iya kan. Romantis ya mas. Kamu tahu enggak? Malam hari ini kenapa dipenuhi dengan warna merah? Kenapa mas Klitik? Karena menggambarkan merah itu adalah bunga mawar. Bunga mawar itu menggambarkan kamu. Kamu yang bisa mengharumi di dalam hatiku. Oh, terima kasih. Mas Klidi. Piye Cahayu. Kamu tahu enggak bedanya kamu sama Upil? Bedanya? Kamu sama Upil. Bedanya? Kalau Upil itu kotoran. Kalau... Bukan. Apa Cah? Ayu. Kalau Upil kan mengandung di hidung. Iya. Kalau kamu mengandung di hatiku. Hei. Telak. Nah, sini ya apa ngomong Upil. Romantisnya Niki. Mana muda duh. Sekarang kok zaman now. Aku gah ngono cak cek ndang wis. Sampean gak pengen ngerayu aku koyo kemu. Tak rayu saya. Aduh, piye Mas? Lah ini koyo celengan marmut ngono koyo. Nyapa to tetangga sebelah kok sirik, Mas. Model-modelmu koyo. Mas Minto sakit tresno kowe iki lho, gawekne gambar iki lho. Sangke tresno awakmu. Gambarmu nganti didokumentasikan ning wayang. Awe tak singe tak bong kok koyo. Kok lara ati. Sayang. Dalem Mas Lodo. Apa bedanya sampean karo salon Cahayu? Loh. Apa bedanya? Ya jelas beda toh, Mas. Ketoke kok padha toh. Ya enggak. Kadang salon untuk pengelas suara Mas Klo. Yen salon kuwi sing ngomong sitok sir ngokne wong akeh Cahayu. Tapi yen kuwi omong sak arepmu bakal tak rungokne sak jerone ati. Kowe aja nganti klakon ayuan gombal. Aja klakon dadi bojone Kluthuk. Besok kena sikut dari Jawa atau anakmu si koyo iki. Ya put anak gue. Wes mesti. Wah anak kudasmu iki. Iki tak tamane malah koyo cilik amu lho iki. Oh iya aku lagi sinau foto kae ya Mas. Ngono kakalane lho. Oh kemlinti. Masamu ya sayang ya. Iya Mas Kluthuk. Kita nanti kalau sudah menginjak ke jenjang rumah tangga. Iya sayang. Mempondasi rumah tangga yang harmonis. Jiwamu dan jiwaku akan menyatu. Betul. Kita akan berbulan madu di luar negeri. Bener ya. Kita ke Hong Kong. Arep nyucul ye. Ngindangi. Ya Allah. Edan. Pengen gue. Pengen arep nyusul. Pengen. Ngindah. Lah nyata gue pengen ntar bintang tamu entak terus piye coba. Entak yang ngejak gembos. Ini kiris bingung marah dibalik ke kabel terus piye jajak. Oh no. Ya semoga-moga tak metu mas. Mas Kluthuk. Sayang. Tetangga sebelah neng Hong Kong. Yang dolan neng luar negeri. Kuih ngetek-ngetek ke duit Cahayu. Loh tapi aku pengen neng luar negeri kok yang kuih lho mas. Yang kuih rasa ada-ada. Neng di? Mengangkat aset kota Tulungagung. Oh ya? Awak dewi bulan madu neng sore jembatan Lembu Petang ya sayang ya. Lah nyapa kok ning kono? Alah ndodok karo golek cakar lumut. Oh, iki bukti cinta loh, Mas. Iya. Sampe cinta apa ora karo aku. Api anggone yen ora sayang itu malah muspro. Elek anggone tapi cinta itu menunjukkan cinta yang nah, sayang. Contohnya enak, Mas. Nah, bubuk asmoro. Loh, ampun iku wae. Ora contohnya elek ngene ning lek menunjukkan rasa kasih sayang gubuk asmoro. Betul. Jenengan apa pun ate mriko? Wes, ping papat karo bojo ping papat. Ya Allah. Tembang aja sayang ya. Mas Klitik, besok kalau kita ke luar negeri kita nginep di mana? Ya ning hotel bintang kelas 5. Terima kasih.
Kita tidurnya di spring bed. Ya. Nanti kamu masuk ke kamar mandi, itu kesetnya paling tidak tetap kualitas. Berkualitas. Kamu nanti mandinya di bak mandi, ya, terus tak kasih air hangat. Sambil saya berguling-guling. Iya, kamu di situ. Apa? Kayak bintang 5, dua bintang 7. Ah, di bintang 7. Ya toh? Pikul luweh suweh nemen sak dure bintang 5. Bak tak wae banyu bak. Awakmu mulungker. Pikul yang tak delok kok dhuwur koyo dugong. Wah, tiket masuk 5.000 rame. Saya toh, Mas. Sampe iki tak rungok-rungokne ket mau kok ora penak. Kono sing api-api jerene sampe cinta karo aku kok mau keisi koyo ngono. Sing penting sayang sampe. Yo yo sayang tok kecut no. Iya, kok bintang 5 tak dusi, tak gerujuk. Shower. Tak dusi ulo. Ada si selindru. Ya, kayak apa? Iki pundutane. Pecinta dujuk. Uga pundutane prosahto. Sing songko Sukorejo nombah dukul. Saben tulis kaya ngapa? Oh, bar pipis. Aku sik ya, Mas, sing kalem-kalem ya. Ya, iki kan. Sopo to sinden sita apa ta? Ngoper-ngoper. Biasa nyambi lo trendok dek. Dadi disumbutke Mas Kidik dan Jengling karo Mbak Lilis. Nggih, Mas. Coba. Sama ning kene karo aku. Ya, sayang. Saben bengi. Katur Mbah Bukur, Mbah Ludiresan, Mbah Tawang Sari, Pendekare Mbah Ocon karo Mbah Soleh. Ayo, Mas. Iya. Elah menyak utik. Tapi lembut lo, Mas. Lembut lo, Mas. Ah, ngode mulai ngomong malah kayak sepung bob. Iya, perik. Kok siriknya apa? Kuih mesra lho, Mas. Oh, bojo. Iki. Lho, sampe nyapa rene, Rono. Sasirku tau. Lho, Rono, kale. Apa? Kis, retku. Kulo, tiga risi kulo. Ki retku. Kasi sampe merebur retku. Berarti ret, kini ki reti tekku. Iya lho. Reti. Ini gergu. Tekmu. Terus? Tak ret. Tekan. Sampe bur. Ret. Titanan ya, aku yuk. Tira sembuh. Oke, sayang. Harap-harap pun. Sembarang sak sen musim, penting tepat dah yuk. Wah, ini rumah gudi menduk sih. Eh, uduk. Yen memadam. Ya ampun, bokongnya, ya ampun. Saman kok kayak obat, Thomas, bisa? Biasa, sing lanang lah kencing manis tuh. Ya ampun, bapaknya ya ampun. Ayo. Kuning. Ah, lho. Piye to, entek non, ngono liram. Entek. Kon damekan. Ketoke kleru retku aku. Lho karek kowe iki termak piye termakan suasana kowe marai. Jane ora mergo ora termakan suasana, Mas. Ngono. Sedok. Segawa saka kandele bokong iki dadi malih ramu. Ya Allah. Ketoke pas padas gitu. Eh, Jaja, wong kaya aku lho ndang telu ndang cepi Pak Naryo. Rasamu piye? Mancep, Mas. apa toh? Neng ati. Apa kuwi mau? Maksudnya mantap ngono. Lah jenengan sing salah. Iki sing teto josok muni mancep. Heh. Lho, jenengan piye toh? Ora kuwi negeske lek muni iki sing teto muni ya mantep ngono. Mantep kok. Mantep apa kita tau kleru kok. Apa? Sangke suwayange dikira irungku dimut, jebule jempolan sikil lho. Ya Allah. Oh, kleru. Beleren sangke belerenge. Sangkar diambung. Edan. Ayo di. Nih ya. Sleng. Ayo. Yen memajang. Yo, Mbak Karen. Mongkaro.
Lah tadi mbok ki ora penak to, mosok ora penak entang dendang yo. Penak lho. Lah iki kok kenek Mas Widik. Ono. Penak to. Lho kenek lho. Saiki jajalan. Sakmene iki jajalan nek mungkin keneke karo sapa ni jajalan. Entah iki. Lah kok kene. Lah ngono aku seneng lah diberi kebebasan seneng aku. Nah. Dadi ora kok ngono. Ayo dang tru dang det ayo coba. Mbak Ewi, Mbak Ewi. Mbak Ewi. Kaempan ki musuh kuwi ya. Ketul lho, ketul. Mbak Ana, Mbak Ana. Tang tindang, tung langsung. Juga terdas iki ya. Mosok kowe duduk dodoku. Mbak Imas. Mosok kabeh-kabeh ora kena kodhok kowe iki. Pipit, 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 pipit. Coba-coba. Tang tindang, tang. Mujiati, mujiati. Kok mak ngek? Masuk semuruh kaya kok udara. Duduk jodohku, bos. Loh. Sepurane. Itu kita jodohku didan, jaluk didandak, kaya seloyo tenang. Mbak Uwes tau rasa dipeksa. Sik satu, sik satu. Ya, coba. Nah, ini lah tegak lah menangisin disini. Loh, ngapain ini didasar sik nebos? Kok? Oh, no. Jodoh li jodoh. Eh sik karo akeh li. Eh jodoh tenan to mulane ya aja ngelokne pandangan hidup. Aja ngelokne pegangan hidup ning kalah karo perjuangan hidup to. Iya to? Ketoknya sudah hidup. Lah nek kowe musuh iki pitamin lah kuwi nuwun sewu lho. Aku sik jo. Wis. Lah kuwi nuwun sewu. Kuwi mbok rangkul langok, mbok keloni ngorok. Mbok tumpangi sikil ngentut wis ora nek pilihan. Enggak masalah, sing penting sing penting jodohku iki aku tak pek iki aku. Tenan. Maaf sayang. Aku ndak bisa nerima cintamu. Dari aku kok putus. Sama Lono. Ale. Kok pegat? Pegat. Ya aku ndak. Kok mentolo mentolo. Wis ben. Terus sayang. Ya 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 ya. Ternyata yang saya temukan di dalam hati saya wanita yang saya cintai tidak ada lain kecuali kamu sayang. Wah. Ya iki lho, bakul sego pecel gleduk ya iki lho. Ya bentuke terang ngono kuwi ya. Payake mupyur. Yo lanjut. Randiana Gunung jual ganti. Ya, ganti, ganti. Piye ta, Jo? Piye kowe iki resepmu lho? Aku dalek ndek bojone nek ngene iki. Nyiksa batin tenan kuwi. Ngono. Ayo. Wong ket mau panggarak kene-kene ta. Loh, tenan to. Wis nek aku golek nek jol Mas, aku kok. Eh, sik, hop. Cetel iki, sik. Tak tah, tak tah. Yo kena iki nek karo ngono. Dareni karo Mbak Natalis. Ya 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 ya. Tak gendut-gendut. Kok koyo bakal tau. Tak kena pisan. Lah yo. Jodohku kamu saya. Tak tau sae. Ayo. Kok ayo. Lanjut. Kamu. Kebas sebut. Natian. Pacitan. Pak.
Ya ampun nanti saya. Pangga bakul cilot ya aku harus. Wis tombok peksowo to. Wis enak lek kadung ngono ki mbok dipeksa ya ora kenal. Nadia. Kok pangga Nadia Nadia. Apa aku yo mek kuwi tok e. Nadian. Panas Utian janji ne piye mas janji ne katriye jange sange so jange pet Yeah.
Maghrib lan isa sajang kepik prayogane ditambah sholat sunai jajam rondo iku perintah agama yo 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 Caping gunung, caping metle, kepiling, kepiling. Ya, si mas kita wacone mas. Si mas, Kang Dalu Pak Minto Darsono nyuwun lagu Gubuk Asmoro Grajakan Banyuwangi. Salam Pak Supar Bangkok, Pak Samsudin Bakule Sapi Tiru Kidul. Saking rencang-rencang Blantik Wedhus, kagem rencang-rencang Pasar Kambing, Pelosok Klaten Kru 35 atas nama Bopo Samiti Mbolorejo Kawedusan. Wah. Lu ngagung sih ya? Kendal kaline wungu. Tekesipun ajar kenal karo aku. Lelene mati dituthuk kepuk ngambuk alesan. Iya. Suwe ora petuh. Lah tanggapan bareng. Amin to. Nggih. Ngaturaken sugeng kondur dumateng beliau yang terhormat Bapak Sahni Mulya. Bapak Sahni Mulya, Pak Maryoto Birowo. Pak Supriyono. Pak Supriyono. Riyono sembahanipun rawuhipun. Mugi sedaya dan jalanipun sembah nuwun sugeng kondur mugi-mugi ngantos dalem mboten wonten alangan sawiji menapa. Tetap lanjutkan dan lanjutkan. Oke. Salam dua jari. Siap. Kula nyuwun gendeng Dandang Gula Semarangan diteruskan Dendang Semarang niki kula titip pantun sekedhik Pak Minto. Dipun waos? Arep mulih menyang Tulungagung. Sawise teko terus budal menyang Kota Tegal.
yen sok milih ora usah bingung nggih timbang bakal aluwung nambal iya to sah to sah to sah to sah nah ya menyang sawah kecemplung sumur nggih iso mentas menek ondo nggih yen panggah bisa makmur ayam tentrem mulya lan tinata iya to iya to to sah to sah ya matur suwun nggih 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 pundutane Mas suketeki Kang Lembang Mbak Ewi Mbak Ewi seperti Mas yo Sekar Gadung Indonesia. Dangu Mas, didangu Mas. Sung dalu. Didamu, sebel. Didangu. Oh, nangu didamu. Didangu. Enggak didamu sih. Didangu, didang terus tabrakan sumur. Nggih. Priye Mas piye? Asmane sapa to? Ewi. Eh, sewi ra ketemu jan ada. Sewi ra ketemu. Saya ayu ta iki. Enak. Piye Mas? Cari segawuri. Nah iki rasa campuri ro iku. Gak, iki saka banyu anget yang bluduk. Ora tenan kok. Ya beda. Menika tembangi pohon lagu. Lagu yang cukup familiar, populer. Iki ya kalangan masyarakat umum ya wis padha wanuh biasa. Ora ana liya lagune garap Suketeki. Suketeki. Monggo. Lanjut. Ya aja-aja sekar. Kita campur sarya sa Jose. Sekar Gadung Indonesia.
lesu. Mengko lanjut ning goro-goro ya. Sembanwun tawon wonten tutupipun Mas. Lakon wonten tutupipun. Ah, lakon kedawaten tutupipun. Ya, Nduk, nderek sinuwun. Ayo, ndak derekake yo.